Bapak cek gak ngantuk. Nggih. Oh ditangkapno ludruk larang-larang ana sing ngantuk. Ana sing rasan-rasan. Sing metu kok gapura jarene. Nggih wong patra awake dhewe padha gedene kok gak koyo gapura ta ya apa maneh. Nggih Mami langsung kemawon Mami nggih wedalipun sampun dalu. Nggih. Dalem ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dijawab sareng-sareng kanthi ikhlas. Ben slamet sing duwe gawe. Ben slamet sing rawuh sedaya. Ugi slamet senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Mi. Lak pancet ae sih. Apa? Swara wedok aja gawe swara lanang. Ngono ta? Nggih. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh haji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya tenggene Abatas Manto kali Ibu Titi Rahayu. Ibu Titi Rahayu. Artine Titi Rahayu. Artine apa? Titi ku dalan, Rahayu ku surga. Nggih. Dadi Abatas Manto iki rabi ambek Ibu Titi Rahayu iku rezekine kathah minangka sanepane dalane surga. Amin. Nggih. Nek ngomong aja ngotot-ngotot pedhot iku intil-intilmu. Ngene iki mek Abatas Manto gak munggah nyawer ya rugi. Sepinamale matur sembah nuwun sowane padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari ingkang dilajengaken kula kalih Mbak Inge lan ugi keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya kanthi hajate. Hajatipun apa niki? Syukuran tahun baru. Oh nggih, menyambut tahun baru. Ngaten. Nggih. Matur sembah nuwun sanget Mami nggih kagem sedaya rawuhipun channel-channel YouTube yang di depan matur sembah nuwun sudah bergabung di channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Alhamdulillah. Nggih. Luwung kene tuku paketan. Nggih Mami ugi mboten supe ngaturaken sedaya para keluarga besar Abah Tasmanto ugi Ibu Hajah Titi Rahayu. Ugi dalu menika Mami kerja bareng Juli Audio. Nggih Mas. Julia napa Yuli? Juli Audio nggih. Nggih matur sembah nuwun yang telah kerja bareng dengan THJ Audio. Donga kula katur njenengan sami ugi keluarga dalam Abatas Manto. Mugi pinaringan berkah ing Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Yuyu. Amin nggih. Acarane padet nggih wonten bintang tamu Abah Kirun. Abah Kirun, Mas Tesi, Mas Kabul, Romo Tawar ambek Cemet. Sesarengan Bedayan Sekarsari kula wiwiti. Saha Bu Inge sesarengan duo Gibas. Sugeng dalu tim Kopior. Sak lembar godhonge jati kudu sabar lan wasiti. Ayo dulur padha mirsani kebiar terang Budi Wijaya. Padatan saben menika Bedayan Sekarsari akan menampilkan sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih, Mami, langsung kemawon. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Kiki Amelia dan Ning Rani. Nggih Mami mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar setia sabu saking Lamongan News Samudra matur sembah nuwun Sabu Andeas juga hadir dalu menika.
Tim pedhot jalur Tim langit. pedhot jalur langit matur sembah Kaji nuwun suut rawuhipun. sugeng dalu. Nggih, Trans Jatim matur sembah nuwun rawuhipun ugi Tim Apal kopior sekopior-kopiornya. Bapak Kusinang matur sembah nuwun rawuhipun. gini. Ugi saking Segodong Pancang Tarik matur sembah nuwun rawuhipun sedaya. Takai panian kayak tim kopior. Tuku kompor ning Surabaya. Mulane tim kopior pancene nyoto. Sabaripun Mbak Amel kali Mbak Rani dipun lajengaken Sing duwe pabrik areng mami Sanana Disco. lah kali ning Marsa Aulia Monggo. niki nggih gadah pabrik Pabrik nggih tebu. mboten Napa? dam trek Dam trek nyewakno truk. nggih Sugeng dalu rombongan Persebaya. Ayang larake disampirno omahe cedhak ra ngampirno. tak rewangi yen duduk sumur dari nyumpere ora melu ngombe matur suwun karuan umur kari senenge wong liya sing duwe Sabaripun Sanana Disco kali Marsa dipun lajengaken Manise Jawa Timur ning Putri Agung Sedayu tuan rumah iki ngono yoan ning Nyantika Dimasari lah yo aku dikongkon lungguh aku gak ngerti aku datang bulan. Pak Lurah aja ngomel ae Pak Lurah. Ngetan kali ngulon tresnaku tenan tim kopior mbok gawe guyon laris ora butuh kae-kae butuh kumong nyambut gawe dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Mudin. Oh Pak Lurah. Sing ngekekno Mudin. Selajengipun di belakang ning Nyantika akan saya tampilkan sing duwe goyangan horeg sak Jawa Timur ning Ani Kumala ning Ika Rempong Oreki Jawa Timur segera hadir untuk Anda. Disambung selanjutnya Nduk, ben cepet nak. Kapien gitu. Yo, he, jos. Hae, hae. Kang
dadine nek rasambang kiri maingon yen ora seneng ngopo mestine abang-abang sing mendong terang giling ngopo sisike teko nyawang ra teko nunduk eleng-eleng kebecikane Reking Jombang sampun Mbak Ika kali Mbak Menik dipun lajengaken Bu Inga. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Vikum Sukrisna dan Ning Yuni Suyanto. Haus arek haus tiga darah katuring jenengan sami temriki wonten Mbak Vikum darah tinggi darah rendah kali darah kotor grup peredaran darah Pengreman asli Budi Wijaya, Ning Susan Warsono dan Ning Titin Subayu. Wah itu tugas parian nih. Siap-siap tim kopior Pak Lurah asisten ganteng ya hari ini. Mula tuku kompor mas ning Surabaya memang tim kopior pancene istimewa pokoknya jos ganti tim kopior lagi ya dos la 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 dos dos ya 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 sabaripun Mbak Titin kali Mbak Susan dipun lajengaken Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam sekian. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Kejamnya Ibu Sendiri. Ning Sartini dalam sinetron Tua-tua keladi. apa le nelak nggih mangapo nang talang kok ngene udan Mami. Ibu Endang Sukendut kali Ibu Sartini dalam sinetron Wis mari. mari ta Ibu tembek kopiore. Nggih, yuk.
Senior-seniornya Budi Wijaya. Tiga Dipun- seniwati sekaligus. Ingkang pertama dipun aturi Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, Ning Mary, saking Mojosari, Ning itu Irma, Brodok. Arifin, Saking Jombang. Yo! Jos! Jangan soto, jangan rawon, jangan asal orang siji sok. Oh ya, Gus, tata gentung sedot. Lah iya, ngurine tatang genduk sedot iku ya apa sih arek iku? Gak jelas. Nggih menika kala wau sesarengan olah artis keluarga dalam seniwati Ludruk Budi Wijaya ingkang padatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari. nggih. Donga kula katur abatas minto kali Ibu Titi Rayu. Mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Belenderenganan yu inge. Masih bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THJ Audio Yulia Audio Fortuna Letting idolane arek Jombang Sumonggo. Monggo Mas. Ketemu awal langsung mesir, geri berkat koyok kelangan pikir. Keloparan keluku, disikari di porot hati putu. Saben dina iso sing bisa turu, jaman riko ngomong osik kawatu. Budi Wijaya, Ada Delewong arti kan, bahu. ayo mas. Hari-hari banyak ketika bersawi, sampai kering oleh izin mikiri. Ketika kepesan turun terjodot, di bawah ulo awal kulu di zona pedot. Kuping saya nake orang pantopon, hati kiuk kaya mau kanggo riko. Getar rasa sacorong dipereteli, resi percaya bedelen doko iki.
Urip ketemu awalan Kelibetkan koyo kelangan pikir Mulai keloporan di keluku Isi kari di perut dati pitu Sampai nangis bisa turun Ngomong sing kewatu Dari Jawa Timur terima kasih Areng-areng bakar kepala bersawi Sampai kering uli semikiri Kerja kepesak jurut lima jodoh Tiga urang awal puluh dusun bedok Kodeng sawi lagi orang pengopo Ati iki kaya mau kanggo riko Dalam sesacorong di pareteli Dung sini percaya padahal dodo iki Areng-areng bakar kedai campur sawi Sampai kering uli semikiri Kerja kepesak jurut lima jodoh Tiga urang awal puluh dusun bedok Kodeng sawi lagi orang pengopo Ati iki kaya mau kanggo riko Dalam sesacorong di pareteli Dung sini percaya padahal dodo iki percaya padahal dodo iki warung anggar kalau ison bedol Nggih Mas Jana Sembah nuwun katur tim Kopior yang sudah hadir. La la la
bertutur sapa, sungguh menyenangkan dan ingin lebih lama. Aduhai bahagia walau cinta rahasia, kembang berkembang berkembangkan cinta ini yang telah lama menduduki dan bertata di dalam sanubari. La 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 la. Sing duwe Madiun kadiampirno. Tim Kopior Setro Sugeng Dalu sarombong-rombongane. Tak pernah terucapkan kata-kata cinta, tapi sinar matanya menyimpan rasa. Terasa, sungguh sangat terasa jika berjumpa muka dan bertutur sapa, sungguh menyenangkan dan ingin lebih lama. Aduhai bahagia walau cinta rasa, kembang berkembang berkembangkan cinta ini yang telah lama menduduki dan bertata di dalam sanubari. Oh, dapatkah bersemi tanpa menjalin kasih? Aduhai bahagia walau cinta rahasia. Terima kasih. Semanun katur jenengan sami Yuli Jaya ingkang mendukung dalu menika. Ugi dulur-dulurku pasukan Setro sembah nuwun rawuhipun. Hey hey.
Gunung Sentir Lengopotro. Sambil menanti datangnya jam 12 pas pergantian tahun untuk Anda semua. Kula dongakno pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki, kata barokah di tahun depan. Tak langkung ganggu tretan Madura. Salam Kerong. Menenang kamu. Semanun. This is Lutru Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by DHJ Audio Campur Sari The Lewu and Gus Production. This is DJ AR Project Production. Yuk, ayo pior kopior goyang sama-sama. Production.
Sembah nuwun sehat selalu. Iyo sambil menunggu detik-detik terakhir pergantian tahun, kita berdoa sama-sama nggih. Semoga tahun depannya seger waras, sehat, banyak rezeki. This is Kangmin Disjoki Production. detik-detik terakhir mugi pinaringan berkah donga kula kali jenengan diijabah. Mau Elsa tolong merapat di sini Mami. Toh Darmanto. Netra
kita berapat ke sini. This is Kangmin Disjoki Production. DJ Budi Wijaya. Aduh, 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 Oke, saya mohon Mami Okta untuk menghitung pergantian tahun 10 sampai 0. Ayo, Mami Okta. Tolong Mi. kita berhitung bersama ya. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Turung. Gak sabar itu. lah ya. Tolong Mi. Kurang 1 menit. Cek kurang 1 menit Mas Jono. Lo lagi tolong dihandle dirimu sambil ngasih tahu Oh, gitu kata. loh. Ayo. 1, ya. 3, 2, 1. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru di tahun kedepannya. Semoga sukses, sehat selalu. Katur Rapatas Manto dan Ibu Titi Rahayu. Pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki, kata barokah, dan juga yang hadir. Selamat tahun baru. Pesta Kembang Api. Yuk. Sekali lagi selamat tahun baru. Semoga angan dan cita-citanya kelaksana. Uki kru dari Budi Wijaya
Sakongano kabeh dulur-dulurku, bosku, sederekku, pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah, guyub kompak selalu. Jangan kau coba menghindari dirimu untuk memulai asa yang baru. Hati kecil kau setiba, kapan kita akan mendapat jawaban? Nanti butuh jawaban dari Sang Kuasa. Selamat tahun baru anakku lanang ganteng. Hati kecil kau jangan. Selamat tahun baru untuk tim Kopior, tim pedot jalur langit DKJ Sud. Sehat selalu ke depannya. Sumpah nuwun. Kutang Jombang arane Jawa Timur Klatai uga disabet Persida namun tadinya Kota santri ya pancen aku pandai kesenian lutruk iku kabudayane lutruk putih wijaya iku lutruk andalane kan Mas Didik orang baikku pimpinane lestari Pancasila wis kadilan dasane terkawis supaya aku ora lali Pinaming gaya pancen aku sing nyatane pancen kudu jeneng iku kota pendidikan kena kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jombang. Mbak Inge sepindah wali matur sembah nuwun katur kunjuk apa tasmanto ugi Umi Haja Titi Rayu kang sampun ngrawuhaken keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Wonten informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosu. Siraning suka kudu ening lan waspada bejo bejane wong lali jip bejo sing eling. Among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu.